Jegot. Adit. Monggo Mbak Elsa. Reko wis sama Mas Adit ke, Mbak Elsa engko kon nyanyi. Yo. Mas Yosi, monggo Mas Yosi. Permintaan Mas Yosi, monggo Mas Yosi. Monggo Mas Yos. Udah ngumpul kene. Yo. Panut budaya. Monggo Mas Yosi. Ayo Beng. Ayo Mas Mbak. Jegot. Asoy. Yo. Ayo le. Mundur. Yo. Ayo Man Soman.
samar yen sliramu ora kelingan. Bagus tak hati-hati Good ya. Good ya. Saya gawe lara
yo. Oh, Yo. it's all
Oh. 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 Langen Sari. Asoy. Abut. Iyo. Wah, iyo. Bos. Halo. Padut, padut. Yo. Yo. Iyo. Yo. Halo. Ya. Yo. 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 Oh. Sobat. Yo. Ayo, Mat. Oh. Yo. Oh. Yo. Yo. Sebulane galak tenan jarane Oh, yo. yo, Alah. Niate mau arek guyon kok jebule nang kene alah. Ya, Jan. Sabar. Nek le ngomong mono mah ya meng arek sedilit ngono wae. Heeh, sedilit ya. Kok tak kon sedilo. Wis lagane somat ya. Ha sapa? Heeh. Ngapa arek kowe ngguyu dhewek? Iki tuh. Lah sekae sing klebon ki ya ngono kae. Oh, modele ngene iki ya. Heeh. Iya. Ora uman ya. Serawa apa yo ala Wilang Mas, badan bar magrib tekan yahene iso koyo ngosek-ngosek kaya ngene Mas. Jegot sedang tinggi. Jekot dadi. Iki mau wis enek request Bu, bangane Apa, aku Mas? lali tak omongke saiki. Heeh, request apa Mas? Enek kembange ati karo kesayangan Nggih. kesandung asmara. Oh ya. Wis liyane empuh, Gus.
Wis tak omongke santai wae. Heeh, kene kok gampangane aku lali nganti Bali. Aku Santai duwe wae. utang. Ya saiki. Ya. Paring apa Mas Gendro? Ya. Ayo dikasih sing nyemek-nyemek saya. Nggo nangek kesik ya Mas ya. Jegot pos. Iya iyo iyo iya iyo. Rasa
Yo yo. Yo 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 yo. Aku. Oh oh. Sampun katur lelagon Panjerino. Saking putra-putra Langing Sari. Hartohan. Kemangan apa? Semongko. Tegat. Ora mangan kembang. Kowe Oh sak- iya. Oh kowe- laguku kowe sak Mas. ngendang urung har. Wis sak ngendang apa urung? Oh, ya tarik sik wae Mas Tohan. Ya. Heeh. Iki Mas kembang ati njaluk sik kae. Heeh. Sapa? Ya. Seladem. Sulis. Jogeto kemringet anget. Aku wi anget kok. Iya. Apa? Arep malih apa Mas? Oh iya, ben garing. Mas Bambeng. Oh nggih, monggo Mas Bambeng. Ya. Ayo, Mas. Ya. Nggih, Monggo. ngaturaken sugeng rawuh Mas Bambeng. Nggih, Mas Bambeng, Mas Yosi. Aku lagi ngarep-arep suka nggak ngarep ya tak tunggu jedul-jedulnya jebule mah jedul mburi Mas. Nang mburi, biasane kan ngono kuwi. Heeh. Saka mburi sisik ngono to. Matur sembah nuwun. Nggih. Mas Bambeng, Mas Yosi. Nah. Iki apa iki jenenge? Gongso. Ya. Heeh, gongsone anyar tanggo dhisik dhewe. Nang kene. Moga-moga besok laris-laris. Amin. Tapi aku dijak, aja lali. Ya, tak dongake dikit dhewe iki. Ya, sehat-sehat kabeh. Ya. Se urung muni oleh joget kok. Engko kono gerake senam nang kono kae kowe. Iya. Mas apa? Oh, Mas Mas Bambeng. Bambeng, yes. Pikirku ki Mas apa ngono lho. Mas Son minta tolong cagak mic. Cagak mic. Jaipongnya. Oh, stand mic. Piye mak nggonmu? Nggonmu arti cagak ya ora? Apa Mas? Kaya kuwi. Olah rasa cakak ngono. Oh. Pikirku nek gede njuk arti cagak. Wis tak cekelane ngene wae. Nah. Iki malah diwehi gelang bareng. Ya ditampa wong diparingi gelang kok ya. Heeh, kok tak templekne bathuk ya. Oke, ya sing sabar. Sabar alon-alon. Ya, sik kae. Anakku silak metenteng ngono kae. Kira-kira gobek nang kene.
tresno nganti seprene request Bunda Ami Nggih, wau napa Mas? wonten ilat tanpa balung. Oh, ilat. Nek ilat. Engko nek ana balunge kecethit ya, Mas. Nggih. Apa sih, Mas? Oh, kesayangan sih. Sik nyanyi Mbak Elsa ya. Oh, Mbak Elsa sama Mas Yosi. Yo, monggo. Ayo Mbak
Yo yo. Yo. Oh ya. Iya iya. Yo. E o e o e o e o e o e o e o e o e yo.
yuk.
Yuk. Yuk, yuk, yuk. Oh, oh. Yuk, ya, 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 số, ya. Ha, os, oh, ah. Yo. Oh, ha, yo, os, ya, oh, yo, os, he, ha, oh, yo. Yo, tulis. Oh,
yo. Yo. Ala Oh. ya. Mat somat somat. Mat somat somat. Yo, ai. He ah he ah he ah. Eh. Oh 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 oh. Ao. Yo. Yo. Ya. Yen terang wenterane nara kaya yen lentur tresnane saben kepatok tempungi nara liya mong sasire dhewe Nora sembata biene saben dego mongkansa metoke saben kepatok tembunge angrerepo dadi duwe ditambah nomor rene tewas dado walarane nanging topo sejatine ora liya mung awake dhewe. Yo. Ya. Yes. Tos. Oh ya. Yo. Ya. Yo. O.
nasib tresnaku remuk ngebur rasane hatiku. Cegot. Apa Mas, kalung Mas? Orang duwe kalung aku.
gendong, gendong. Song. Yo. Yo yo. Yo yo yo. Sembuh. Oh, yeah, oh, yeah, oh, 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 Oi, song.
Jos. Jegot, jegot. Oh, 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 oh. Yo. Jegot, got jegot. Yo. J menika Bapak Kakung panut budaya sampun kapiyarsa. Lan semangke tasih wonten pinten Bapak? Setunggal Bapak malih Bapak Putri Langen Sari.